Sanadyan ora mitra tandha mata laren sik dibagong Mas Kareng. kalimat sing pantes diucap kejaba alhamdulillah. Wah, jan wis. Nyenengke tenan ya, Truk. Ah iya. Wah, iki aku Petruk karo Dik Bagong karo Mas Gareng wajib ngucapke syukur mring Gusti Allah taala sebab dina iki awake kelakon sowan ning papan kene. Heeh, Truk, awake dhewe dina iki sowan ana ing endi ya, Truk? Iki dina iki awake dhewe sowan ana ing gone dusun Kebon Nombo ning desane Pagersari, Kecamatane Bergas, Semarang kene. Oh, ngono, Truk. Ah iya, wah. Jan wis. Nyenengke tenan, heeh. Yen ra kleru mbiyen ade ya tau mayang kene, Truk. Heeh. Bengi apa awan, Gong? Ya genah mayang awan Mas Samura.
Heeh, 2024 apa pira lali aku. Heeh, ya ya ya. Wes. Pokoke kula ngaturaken gunging panuwun dene iki wis lakon wayangan awan ya, Gong. Heeh, Tru, wis lakon wayangan awan. Kok sik to? Lah iki janjane iki kok gelar wayang iki jane adicarane apa to, Tru? Ayo, iki ngono adicara rutinan Mas Gareng wis tuwa barang ora mudeng. Kuwi nonton wayang barang ora mudeng. Ya ora apa-apa. Iya Mas Gareng iki jenenge adicara rutinan pendak taun. Gimana ana sing ngarani sedekah bumi, ana sing ngarani merti desa, ana sing ngarani gas desa, ana sing ngarani manganan, ana sing ngarani mayoran. Wah, jenenge kok akeh men ya, Truk ya. Ning nadyan to jenenge beda-beda, ning karepe padha wae kok Dik Bagong. Wah, apa ya ngono, Truk? Nggih ya Mas Gareng. Jenenge beda-beda ning karepe padha. Lah karepe iki ngapa ya, Truk? Apa gur arep nonton wayang tok apa piye, Truk? Ya ora, ngawur ora. Iki ana minangka perlambang ngunjukke rasa syukur ana ngersaning Gusti Kang Murbeng jagat. Ewadene ya para warga ageng ana ing nggone Kebon Amba, Pagersari, Bergas Semarang kene iki diparingi rahayu keselamatan pinaringan rejeki dening Gusti Allah Taala. Amin amin amin. Ngono ya, Truk? Iya, iki ngono minangka pralambang. Oh, ngono. Iya. Oh, iki ya minangka adat istiadat tinggane mbah-mbah mbiyen ya, Truk ya. Mas Gareng, betul. Iki ngono minangka adat mbah-mbah mbiyen sing gawe kaya ngene iki. Ngono, Truk. Mulane anane ya munggur ning Jawa. Ora ana ning jaba-jaba, Truk. Ora ana ning ning Jawa. Ya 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 ya. Weh, pokok men sore iki awake dhewe wajib ngucapke syukur utamane mring kabeh para warga ana ing Pagersari Dungombo nggone Bergas kene ya Dik Bagong Mas Gareng. Heeh, Truk. Iya, Truk. Ya iki luwih-luwih matur nuwun kangge ketua panitia pun Pak Parwan, Pak Kadus, sinten Truk? Pak Mustofa. Iya acarane merti dusun. Heeh, Truk. Wah, jan wis melu seneng, melu bombong, melu mongkok. Amin. Muga-muga sakwise awake dhewe wayangan bengi iki awan iki engko bengi ning wayang meneh muga-muga desa Pagersari Dungombo ning Bergas kene tansah diparingi rejeki sing melimpah sing padha nandur padha tukul sing apik-apik didohke karo memala lan bahaya amin jan wis wah suwe ra tau petuk cakraning rat ya Truk ya iya karo cakraning rat wis pirang-pirang wayangan ora karo cakraning rat. Iya iya iya. Wah. Kangenku tanpa upama ya, Reng. Iya. Pirang-pirang dina iki aku ya ora nggawa yaga mbloro. Iya. Yagaku tak ganti kabeh. Yaga ngenti? Oh, Solo. Iya. Yaga mbloro bingung iki wong nek budal. Ayo ora apa-apa. Nek latihan ning kono penak kari nyeluk pisan dadi anet nganggo yaga mbloro bingung. Iya. Ora apa-apa. Sok ben nek lulus kok kuliah nggawa yaga mbloro meneh di kombain. Ya, wah. Iki ana sindene Dik Bagong. Ana sindene. Sindene iki biasane akeh lho, Truk. Kok dadi sithik to, Truk? Ayo akeh iki nek bengi, nek awan iki ya gur sithik. Sebabe apa? Jenenge syarat kok ya ben beda karo bengine, bengine sing gebyar. Oh, ngono, Truk. Iya. Iki sindene telu iki cukup. Iki wah, panggihan malih kali pepunden kula. Sapa, Truk? Bu Yuyun Sumirah. Bu Yuyun Sumirah sing pojok dhewe, sing pojok kiri sendiri. Iya. Sugeng santen Bu Yuyun. Wah, sugeng santen. Wah. Dos pundi kabaripun pawartosipun Bu Yuyun? Alhamdulillah sehat. Wah, alhamdulillah. Wah, kula pun pirang-pirang tanggapan mboten jenengan sindene srepek ya, Bu. Lah nggih. Ah iya. Wau sampun. Lah mboten jenengan jak. Wah, lah ada. Wes saiki sing nyindani serpek sapa Gong ning kono, Gong? Mbak Yeni. Mbak Yeni sapa? Mbak Yeni ne Pak Is. Ayo tak nggo wong tuwek-tuwek ning kono Mbak Yeni. Ayo ning kene Bu Yuyun. Nyun dipun berkahi Bu Yuyun. Nggih. Nek dereng jineman, wah dereng Bu Yuyun. Menika nggih wonten bintang tamu ingkang rawuh. Napa nggih? Pak Dep Lontang. Wah, sregep men Pak Dep Lontang. Nggih to. Wah, jan.
Wah. Ayo piyaine le mriksani teng mriko. Oh, ayo piyaine iki mesti support awake dhewe kok, Truk. Heeh, tenan kuwi. Wah, anggere Pak Dhewe Lontang selo mesti nyusul menjane. Iya. Ular kambang nggih. Ular kambang boleh? Boleh. Wah, ular kambang Bu Yuyun. Ha iya, wes. Kaya wis setahun aku ora mayang awan rumangsaku, Truk. Iya. Ya, monggo Bu Yuyun. Becik apa wang urip neng alam donya tinggal tata alaman budi utama yenti gagas sing dampa urip mung Matur nuwun Bu Yuyun. Sami-sami. Sing tak eling-eling kok ular kambange Bu Yuyun iki gur siji, Truk. Apa? Yen wis kebacut gur denger. Ngono kuwi. Ini cakepane mesti kuwi nek Bu Yuyun. Ah iya, wah nyenengke tenan. Ah iya, wah. Suwe tenan aku ora karo cakrane ngandani kangen ku tenan iki.
Lah iya. Mel, Melani. Lah iya wae ono Melani ning kene. Heeh. Kowe isih kuliah ora ya, Mel? Masih dong. Oh, masih, heeh. Masih ono HP. Ora apa-apa jenenge wong kuliah jenenge golek ilmu iki. Dilakoni tapa brotae. Nggih. Anu Mel, aku kangen karo kandekmu, kandek. Woting atimu coba. Ayo Melani iki biyen anggere mayang awan mesti nembange jineman kandek. Ayo, Kandek. Wah, jan wis Melani. Buka kitab suci riyen nggih. Oh, ora apa-apa, buka kitab suci, buka kitab apa ora apa-apa. Woting ati ana deng kedentong ketulung ya apal kuwi goregan ngono kuwi tok apalku kowe kira sok-sokan truk ayo arang ngono kuwi ereng kok kowe apal truk mbiyen iki mantanku lak resital ayo iki materine iki kandhek ayo bendina aku mbok kendang to yang tak kendang itu woting ati sira deng kedentong ketulung wis kan ngono tok lek gendangi ayo ora gablek mesti ora tenanan. Wah, aku kira kuliah karawitane, Reng. Sok njaluk ajar. Karo sapa? Karo Pak Pitoyo. Ben jare Pak Pitoyo. Ayo Mel. Kandek bae Melani. Iso cakepan liyane ora, Mel? Oh iso ono. Tak kira ora cepak cakepan liyane. Cepak padak kira. Yo, nangane. Jroning
ratri ana genteng amrek wangi gambar ambar angebeki taman sari ramyang katon kang mobah tunjung abange Berikan saksa Sampun. Oh, iya. Wah. Yo jek eling nok Mel. Ha iya. Ngene iki malah justru duwe kesempatan diu ngetok-ngetoke barang-barang sing ra tau metu. Ha iya. Mbak Putri, ha iya. Oh, tak iki eneng tetembungan, Tru. Apa? Tak kenal maka tak sayang. Ha iya. Iki mau sing nembang pertama mau panjenenganipun pepundhen kula Bu Yuyun Sumira. Oh, ngono. Sing lagi wae nembang ki mau sapa Dik Bagong? Melani. Iya. Saka Rembang, Truk. Kuwi isih sak pantaraku. Iya. Banjur iki sing tengah dhewe urung. Iki Mbak Putri niku. Nggih, Oh, Mbak Putri Mas. wah manglingi tenan iki. Lagi napa kok mangkling? Wah, jan wis ora tau petuk ya, Mbak. Terakhir petuk sampean pas nggerbini. Iya. Kayake kok nembe kasmaran nih, Mas. Nun, Kayake kok jenengan lagi kasmaran. lho, kula niku bendina kasmaran terus kok padake. Ayo. Kowe iki wingi lagi bar galau-galau lho, Truk, kok saiki entuk pacar anyare piye, Truk? Wah, kowe. Wong lanang ya padake. Lagi galau-galau saiki lagi bucin-bucine ya, Mas ya. Lanang ya. Kowe ora sumelang, Truk, ngrasani yangmu, ngrasani mantanmu ning wayangan ora apa-apa aku. Sebabe apa, Truk? Lah pacarku sing anyar ra mudeng basa Jawa ya. Oh, pantesan kok mantan-mantanku ket mau. Wong Bekasi. Iya. Ayo sing darani sing lanang seniman sing wadon pembuat film. Heeh. Mbak Putri. Nggih, Mas. Nyun ditembangke Mbak Putri sing alon riyen niku jeneman ya entuk, sinom ya entuk. Napa sampean ben napa? Mbakku tak bebaske. Iya.
akeh pilihane, Truk. Ayo. Wah. Kuwi biasane iki anu, Gong. Apa? Jineman-jineman sik bareng kuwi lagi tembang-tembang sing nganggo bangsane bowo-bowonan. Ngono ya, Truk? Iya. Beni Romana langsung jeglek ngono kae. Ya. Apa Mbak Putri? Sino mawon, Mas. Oh, sino mawon. Nggih. Oke. Mau pelok mau slendro? Slendro mawon. Oh, Pak slendri. Wi. Oke, siap. Slendro. Balik melih nggih, nggih. Sabar nggih, Dik. Tak pitaya turah-turah sabar Pak Pitaya. Jangan jangan emosi lho. Ah iya aku ning kono wis ngenderi di Pak Pitaya lho, Gong. Sabar, Truk, ketuk. Iya. Sing ngenderi aku ketuk guritno. Sinom, iki Mbak Putri. Iya, wes suwe aku petuk tenan ya. Oh, iki yo sinden awan terus ya, Truk. Iya. Oh, ini ora Mbak Lila, Mbak Putri, Melani, Mas Yuyun. Iya. Yuk. Bareng Mbak Putri wis nglairke. Ngapa, Truk? Jek tetep cantik. Ayo bojone ngopeni kok ya. Iya to, Mas. Ayo wis. Makasih. Sama-sama. Siang hari ini juga di live streaming Dek Bagong. Oh, apa iya? Oh. Iki awan iki ya di live streaming ning gone Sigi Channel. Oh, ngono ya, Truk. Iya. Dadi sing ora iso rawuh, awan-awan iso nyimak YouTube. Ngono. Iya, engko bengi Pak Sigit, oh wis rawuh ning Semarang ta, Truk? Mbun, lagi ngurusi kuliahe saiki. Ayo, wah, aku sing dijudheke dhewe, Kong. Semenjak Pak Sigit kuliah, saya yang dibingungkan. Kok iso? Wah, telepon ini ngerti-ngerti telepon. Apa? Telepon ini meden-medeni wong. Ceritane iki lak tumbas laptop anyar. Heeh, terus lah iki dienggo Zoom meeting. Lah Pak Siti ora tau-taune Zoom meeting kuliah ora tau-taune. Lah pisan Zoom meeting kuliah iki telepon njaluk tulung mergo, "Wang, iki piye, Wang? Pripun, Pak? Iki kok kamera walek iki piye?" Dadi kancane iki apa sirahe done dhuwur kabeh, Pak iki sirahe ning ngisor dhewe. Ha iya. Alah Pak Igit. Ora apa-apa. Wis duwe semangat kuliah wis apik kok. Heeh, nadyan ngrepotke anake ya, Truk. Wis ora apa-apa. Njuk ngajari mendele barang tak iki. Heeh. Heeh, wis apa-apa. Ya, monggo Pak Putri.
Wah, ini live stream ya ana sing nonton. Ana sing nonton mangsa murah. Sing nonton ya akeh-akeh, Truk. Mas. Wah, iki sing komen do akeh malah njaluk lagu dhewe-dhewe iki. Iya wis. Matur suwun. Nggih, Mas, niki selamat menyaksikan nggih para warga teng YouTube Sige Channel selamat menyaksikan. Yes. Salam untuk sedaya mawon CFC. Apa ya, Truk? Cakraningrat Fans Club. Lah wangsit Gumelar Fans Club urung digawe, Gong. Ayo sok digawe dhewe. Wis ben kono. Wong wangsit Gumelar Fans Club iki anggotane gur siji, Truk. Sapa? Gur Nabil. Liyane ora ono. Ya, mangga. Ngapunten nggih Mas, meletot. Wes mboten napa-napa bareng lairke niku rahime geter sak paru-parune geter kabeh niku. Ndredeg niki ya, Mas. Lah nggih mboten napa-napa santai mawon. Iki Melani kon ngadeg Melani. Iya. Ora Melani ora ya, Truk. Iya. Ora Melani ora. Noneng. Slendone sepira. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Tanarku rasa Sugeng sonten Mbak Melani. Sugeng sonten, Mas. Nggih, Mbak Melani dinten sak menika
awake dhewe sowan wonten ing ngarsanipun warga desa wonten ing Kebon Amba, Pagersari wonten ing Bergas Semarang mriki. Sampeyan ngaturi napa Mbak Melani? Ngaturi napa nggih? Ini maksudnya ngaturi iki ndongake lho, kowe iki ndongake. ndongake apa para warga iki ndongake apa maksudku iki? Lah kula ndongake awakku dhewe mboten mandi kok, Mas. Angel ya. Angel. Maksudku iki ra ngono, ra ndongake. Pripun? Piye carane kowe iki tekan rene iki piye carane ben panggung iki tok murup ngono Mas aku. Diobeng. Mas aku mlane sesuk sepek kok. Ayo mergo sinau lewat HP ku ya kan. Sinau lewat HP aku nek disimak. Ayo, ditinggal nyinden. Ayo kuwi nganggo TWS ya, Gong. TWS-nya apa? Headset. Mudengmu headset ora. Ya. Nembang Mel. Nggih. Kowe ngaturi apa sih ta iki mengucapkan apa? Piye ngono lho iki? Nggih, kagem semua keluarga Wonten ing Kebon Kebon Amba. Kebon Amba. Heeh. Kebon Agung gak nih rendang ta Mel? Nggih, Kebon Amba. Mugi-mugi tansah bagya mulya. Amin. Sehat, seger waras. Amin. Kathah rezeki. Amin. Ingkang panene kuwatah. Amin. Ingkang dagangane laris manis. Amin. Sampun. Kok melu amin dhewe. Amin. Ayo. Adan, Mas. Adan. Tutup sik, Gong. Ayo.
Pakde aku anake sapa? Aku wis gedhe besok melu sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana saben dina uripku tansah nelongso aku putune sapa aku wis gedhe besok melu sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina uripku tansah nelongso saben lunga ora tau marang sing kuwasa Kembali lagi dengan Cakraning Racoy ngono bidadarine Mbak Melani. Cakraning Racoy. Aku anake sapa aku wis gedhe besok melu sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina uripku tansah nelongso aku putune sapa aku wis gedhe besok melu sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina uripku tansah nelongso Oh, apik. Iki jenenge sahur manuk nggih ngeten iki to Pakde. Lah nggih. Aku malah bingung lho iki terus. Kok iso? Aku nek dibacutke dikira orang kurmati. Ha iya.
Nggih pun ini mirengke delok. No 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 no. Oh, bari cakalan erat niru garapan iki bari. Wade. Wes Mel. Ampun. Oh, malah penak mulai lungguh. Ayo. Kuwi genah yakin iki bar iki Pak Sigit mirengke ngono genah limbukan pertama ora sedo hasbuna Allah ganti kuwi bar kuwi. Apa ya? Lah iya, kene Mel. Mosok wis tak spoti pindho lagi Mel kowe ngadegmu iki. Nggih, pripun? Dawuh. Eneng tetembungan tak kenal maka tak sayang. Wah, dadi dina iki sowan ning kebon Amba iki sampeyan ya mengenalkan diri. Iya. Hati-hati lho, ini dibersani karo pepundenku Pak De Plontang. Iya. Aja nganti ngisin-ngisini. Ayo Mel. Nggih, nderek pitepangan Pak Bu. Nami kula Melani Eka Nurlita Arianto. Nami kula Melani asli. Alamak. Oh, mau ya. Oh, nyuwun ajar Pak De Plontang. Ini carane Nggih, Pak De. nderek belajar iki Pak De. Ah, iki nggih kangge para sederek-sederek Melani niku senes kok ngapa jenenge jebolan sekolah kesenian ya Mel ya. Kan sekolahmu dudu sekolah seni, sekolahmu sekolah formal ngono. Iya ta? Saiki isih kuliah ning gone UT. apa to UT? Universitas Terbuka. Oh, berarti kuwi lek mangkat kuliah karo Uda ngono apa ya Mel? Mboten. Aku tak melu nek. Wah, iki ra rusone ta truk mangsamu ra ambek jaji ra. Ayo wis bakune tetep semangat sekolah ya Nduk Mel ya. Wis malah apik sekolahmu ning UT. Dijauhkan dari hal-hal yang tidak diinginkan. Kaya to dolan nganti bengi. Kerja kelompok karo kancane. Ayo aku lak ngerti dhewe. Tapi ngerti apa piye? Pengen. Ayo dolan ning Solo. Tak jak kerja kelompok. Oh Mel, iki sampean oke nek arep ngaturke tembang apa? Nganggo bawa nduk, nganggo bawa iki ana Taping Gunung ya oleh, Podang Kuning ya oleh. Ini permintaan terbanyak 2 itu. Kamu mau yang mana Mel? Boleh yang lainnya, Mas. Apa itu? Langgam luntur. Luntur. Kok sik to lah lagumu luntur sedih apa ya Mel? Jare. Sedih iki nyapa to? Iki perasaanmu nyapa, hatimu nyapa kok? Sedih iki jane iki lagi ngopo ngono. Gak apa-apa. Apa lagi disakiti apa piye? Apa di PHP meneh apa piye? Ya, disakiti. Lho aja gampang percaya karo wong lanang tak omongi ya. Wong lanang ngomong wis to Dik, janji ra bakal tak tinggalke mbel gedes. Kuwi ngapusi. Kejaba wong lanang sak liyane aku. Apa iya? Apa ya? Heeh, aku ki ora tau kok mutuske cah wedok ora tau aku. Nggih mboten. Ayo Mel, luntur. Luntur. Dibawani Mel, dibawani. Luntur ki apa langgam Baiklin apa piye Truk ya Mas aku ora. Kok langgam Baiklin? Lah Baiklin ki sok luntur ki sandangane Truk. Ora celometan to Gong. Ah sapa ngerti? Ayo Mel, luntur. Puitis tenan kok. Heeh.
Mau cakepane dirangkum isine menggur lara. Dadi nek wong lara ati wis bar kuwi stres, depresi, bipolar, alum matek. Iki ngono kira-kira. Saking larane kreng ayo. Kuwi dadi ngene, kuwi normal Mel. Dadi apa jenenge wong iso ngetoki kalian puitis ki wajar. Nek dua fase, wong iso dadi filsuf karo puitis ki nek dua fase. Siji, yen ora wong lagi gandrung, loro wong lagi pedhot asmara. Lah kuwi genah dadi puitis wong-wonge kuwi. Apa iya, Tru? Ah iya. Coba. Lunture kaya apa? Lunture. Ya iki luntur bae Mbak Melani. Yen luntur nglunturke tresno kok. Ah iya, wah Janus. Sakit iki. Iki lagune Indonesia kan lagune Bernadia. Sing ndi? Untungnya. Kalau lagune Reality Club apa? We were young and we were old. 2112 terus. Iya, wah. Kowe saiki yo mudeng playlist barang ya, Kong. Heeh. Wis cah nom saiki. Ah iya, ya. Balik lunturmu ya lunturmu. Lagu apa kisahmu jane kamu? Nggak ngerti jeru. Oke, sampun. Wes lunturmu iki jan lara tenan marai stres ya. Lah iya, wah jan Untungnya apik. gak kendot ya, Mas. Aja ngene. Ngono sih akeh wong lanang kendhat barang. Oke. Ngopo ya, Mel? Gak apa-apa. Kowe iki ngopo kok senyum-senyum dhewe iki ngopo jane, Ju? Oh nangis, walah, tak kintang, lah, nganggo nangis barang.
Yo, iki wah melane gampang kedudul atine kok. Apa iso? Mojone kok atine liyane gampang kedudul bocah iki. Ngene coba tak dudul kene. Kowe iki saya dina kok saya kewanen ngono terus Mas aku ora. Ya nulat karo pake. Lah iya, iki kok Mbak Putri diaturi munggah. Bar kuwi pundhenku Pak D Plontang diaturi munggah panggung. Oh, heeh, paring dawuh. Iya. Ada iki cah cilik kudu paring dawuh, nyuwun dawuh ke wong tuwa. Iya. Mriki Mbak Putri, mriki. Wah. Disepoti ora, Tru? Ora. Kuwi lagi bar gerbini bar mbabari. Lah ya wis ning omah wis kesel ngurusi putrane. Iya. Halo Mbak Putri. Halo Mas. Pripun kabare? Alhamdulillah. Rasanya jadi ibu gimana rasanya jadi ibu bareng lahirke? Kapok Mas. Sapu kok kapoke piye? Nggih mboten Kesel, kapok. kesel. Ternyata jadi ibu itu tidak gampang Mas. Itu tanggung jawab yang luar biasa. Luar biasa sekali. Dari hamil sampai saat ini wah. Ayo kan nanging kan kesehatan mental si ibu kan tetap butuh dukungan suami, ora gur moncang-mancing. Nah kuwi. Mancing ae. Lah iya ora ini penonton sing ra mudeng maksudnya apa? Mboten. Nggih, pokoknya harus banyak dukungan biar enggak iya, baby no. blue. Bener baby blues. Nggih. Wes pokoknya tetap semangat ya Mbak Putri. Nggih, Mas. Muga-muga putrane dadi bocah sing mituhu dawe wong tuwa. Amin. Nyun ditembangi Mbak Putri sak bawane. Wah, suwe tenan ra tembangan Mbak Putri ya, Tru. Iya. Ya apa sampean nyun slendro nyun pelok. Semua bisa. Ya. Aku nek Mbak Putri rawani nyuwun aku. Mbak Putri sok-sok duwe karep tung pengen nembang apa? Iya. Nggih, niki badhe nyobi sinom grandel nggih, Mas. Wah, boleh. Ora apa-apa. Iya. Enggak apa-apa nggih, Mas. Ora apa-apa. Iki dina iki sing ngendang Valo. Iya. Wah, elok tenan Valo. Saya sebagai kendangan saya sangar. Iya, seneng aku dengerin Valo. Kuwi ngono kuwi lho, Mas aku ngendang kuwi penak nek apa jenenge pengendang iki duwe apa ya? Duwe inisiatif ngono lho, ngawahi tak grang kuwi mari semangat ngendalang. Iya. Wah, aku tahu pisan dikendangi karo wong ora semangat blas ijo, bingung aku le mayang. Iya. Enek pokoke. Iya, ya, tembangi wae. Wah, iki seru ae Mas aku. Sinom grandel Mbak Putri. Iya, Memanismu kangu. Hus. Joget-geti wong lho kowe lho. Ayo Dek Palu. Jiwat agawe ruciting kalih apa kang sinatya Mbak Putri senembang mari dedegan reng. Kok sebabnya apa ya, Tru? Rasnet. Ambekan dia kaya arep mumbul mandek blur ngono kae. Ayo iki jenenge style tak omongi. Ngono. Iki Mbak Putri lanjut Mbak Putri. upama mundut ta rukmi tertentu
ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah ning madyane jala nidi tamah kencing angin jang ning paku lingan Mbak Putri mau. Ayo ayo ayo. Sinom grandel. Cie Mas Yo, ayo Mbak. langgam iki Mas Oh iya no, iya no, iya no. Kau kira apa? langgame renggu mawon nggih Mas Katon rengu ya. Enten apa niku? Sajak ngempet luwe. Jiran luwe to Mas Mboten kula mun maaf. Teng mriki kok wah enten soto, enten ayam. nggih Wis seneng kula sotone. Wah nyenengke tenan e. Dasare sok sambel pindho. Iya. Yo, rengu.
Kebas, kesemutan, atau nyeri seperti ditusuk bisa jadi tanda kerusakan saraf karena kekurangan vitamin neurotropik. Minum Neurobion dengan 3 vitamin B untuk atasi kerusakan saraf pada sumbernya. Hentikan kebas, kesemutan, dan nyeri seperti ditusuk dengan Neurobion. Masak ikan goreng? Tempe. Bisa dong. Gimana caranya? Baru racik marinasi serbaguna dari 100. Luar biasa, luar Sampun, biasa. Mas. Terima kasih. Kasih kembali. Mangan radio. Iya, ayo. Pak De Pelundang saya lenggah terus ya. Iya. Mriki Pak De Pelundang, ayo diserep aja. Duduk, duduk, duduk. Paketan sudah delok. Setara danyang emang Pak De. Pagi hari Pak De Pelundangnya yugur nih payang ning kene Mas. Iya. Ayo, ora masalah ora dikon munggati suwune dawuh ki tak malati ya, Reng. Ayo, setara danyang ya masalah iki. Ayo. Pak De. Dawuh, Wah, kula nyuwun duka Pak De, nyuwun pangestu. duka napa sampean salah mbek aku? Iki mboten umume wong enom kali wong tuwa nyuwun duka. Wong kula ku ora umum kok. Oh, ngoten. Lah sing umum napa sing umum? WC. Angel dagan ngene iki sangel. Angel ora usah digarap. Lah repot. Repot titip. Kan Mas tuku sampean ngene sambatan lho Dek kok Mas. Aku lho niku mung dolan kok. Oh, dolan. Nggih. Wilujeng sonten Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Sonten Mas De. Alhamdulillah liripun panjenengan wis kena kanggo sulih Bapak. Pak Higit. Dereng pantes nek suwe. Sampun liripun kula ngaben-aben tuwe wonten nggen HP duet karo Bapak ya bola-bali. Sungkem kula kunjuk kagem Pak Higit nika tasih wonten UNES tasih kuliah. Kula ngertos wincing wau bablas saking Ngawi. Nggih. Kanca-kanca liwat ing ngajengan ngene kula niku kula gek melek. Oh, ngoten terus Nggih. sampean pripun? Ha kula ya meneng wae wong mampir ngebaki nggonku. Oh, tak kira nek melek terus mau rene cah. Walah mboten wong sing digawe niku mbono-mbong ngene kula Pagersari kok. Ayo kancane lewat tok dinengke. Ha kanca nameng siji kabeh iki gemeruduk ngebaki nggone. Ah kancane rombongan ya sampean iki. Lah nggih wong rombongan kula niku pancen kudu rombongan ya disengeni. Iki sesuk dijak rombongan. Amin, amin nggih sungkem kula kunjuk mliginipun dumateng Pak Igit Pangasuh Cakraningrat. Samangke dalu kasengkuyung bintang tamu Mas Yudo, salam kangge Mas Yudo kalian Mas Mondol ketingali mangke dalu. Nggih, leres. Lah kula kan napa niki? Nggih sampean dadi wong mriki ora ketang sak tembang ngoten lho Pak De sing cekak-cekak mboten napa-napa. Ayo. Mboten ajeng nembang ning kula ajeng nyuwun gungang simbok. Simbok. Nggih. Oh, lah kula niku cah nom ra tau krungu tembang simbok ya Pak De. Lah wong ngene kula siji desa siji cara Mas. Oh napa nggih? Nggih ana sing aranane Mama. Mama. Simbok, aku anake sapa niki wau. Oh. Mbok Di. Lah niki kula sak gaduke ajeng bawa ning langgame kula nyuwun Bu Yuyun. Nah. Oke, boleh. Mbok menawa kleru nggih dibenerke lho Bu wong kula niku ya oleh payu. Blas.
Sampean termasuk mawas diri lho Pak De. Dalam? Sampean termasuk mawas diri. Lah kok ngoten? Eling umur. Nyuwun tembang sing tembang ora sing nom-nom sing sepuh. Alah anak sing nom niku mboy berkutang sing tuwa aman. Kok aman? Aman. Wis ngoten niku kaya omongane jolang wis gedhepi klitik karo remaso nanteng. Anak sing nom niku apa meneh sing terus babarane sing alasane sing iki bruwet. Oh alah. Tanggapane 5 tahun pindho e. Nggih, kula nyuwun slendro. Pak Dipit. Iya. Wah, apal ngapale mung Pak Pit karo jan niki Cakraning Rati ana sing kadang pradangga ning vise iki wis dagelan ana lho Mas. Lho kadang pradangga kok visi dagelan sinten? Mas Joyo. Oh, ane niku Tenan niku nuwun sewu iki ra buka wadi kaya lah pun nate dereke Pak Ikit, Mas Duwer. Iki mboten. Mas Duwer iku kaya Mas Joyo. Lah kok ya ora gelem dagel kok bedhug sampean niku kleru lho Pak. Pripun? Lho Mas Jo niki dagelan TVRI kok piyayine niku. Wah, iki nang wong emu. Lho, serius niki mboten ngapusi. Lah Niku keteng Cak Jo niku duwete kali Cak Pelok. Oh, kathekane Cak Pelok. oh pelok sok gaweke slendro. Pun enten. Pun wonten. Wah, wong iki kaya sedulurku gal panas e kae iki. Duwer, Mas Duwer sing dereke Pak Ikit biyen. Lah niku plek kali Mas Joyo. Sukses Mas Joyo, nggih. Nglambara ing pas boten Pak? Wah. Awang anglangut bebasan tanpa tapi nerabas ing mekamandong miber angi beri jagat ngulandara nglambara ngunggahi gunung ketungkul ngumbar gagasan sata mati kawa ngimpi nggih suwang-suwang Mas Awang Suarane apik kaya dagelan sampean Pak De. Nun Sampean suarane kok apik kaya dagelan sampean. gek kaya aman. Wah, nek gek kaya aman to Mas? Gek kaya. Wah, sampean suarane gek kaya wong. Lah malah aku prihatin. Repot. Kok prihatin? Aku prihatin nek kaya kewan gek kaya, nek kaya wong iki berarti ora wong. Wah, nggih, nggih. Oh, sing bonang karo aku templek kok Pak De. Lah wis padha-padha sak umurane. Dalem? Oh, padha dene anu to? JK to? Nggih. JK kalih kula. Kuwi nek disepelani nganu lho jeneng paguyupane apik niki. Pripun? Paguyupan eling Gusti. Iji. Nyuwun gunang dumateng Sibu ayo. Sinden 3 jaman menika. Nggih, 3 jaman menika. Zaman pertama. Wah, zaman pertama nggih sampun kajumpana angin Suwargi Karangpandan. Zaman kedua. Pak Igit Zaman ketiga. panjenengane. Lho. Lha gitu Pak Pit, dadine iso ngeterapake nyatane jeh ngrengkuwi marang putra wayah seni mati. Sing disuwun muga panjang umur, sehat selalu Bu Yuyun. Anak sing getir niku sak jamane ora tutuk. Wah, lah kan anak putu kula niku soben sing getir tetep Pak Pit tok ya soben. Pak Pit niku kalih kula sak liting. Sak liting napa? Nggih, sak umuran. Oh, sak umuran. Paling ke Pak Pit ya swidak punjul sithik padha kula. Matur nuwun Pak De. Nggih, sowang-sowang amargi mangke dalu nggih mboten saged kepangke kalian Bapak, sungkem kagem Bapak. Oh, siap-siap kula sampaikan. Alhamdulillah wonten ayah piyambak.
tlatah Bandungang dalu menika mangke wonten 3 Mas Jalu Tama Pandaya. Wonten cethak lajeng Adik Yusuf wonten Ngasem caket letipun namung setengah kilo. Lajeng dalem lajeng mandhap Kecamatan Bandungang kula wonten ngandhape wonten tlatah Mlilir. Sak Kecamatan Bergas mriki kalian Bongang mangke dalu mriki bintang tamune Mas Yudha kali Mas Mondol. Bongang bintang tamune Dek Tatin kali Dek Elisa. Lah sampean iki lho sampean Alhamdulillah merongos. Oh, tak kira nek sampean yo melu. Sibuk apa piye ngono? Mboten nggih sewang-sewang ingkang baken sami-sami nglestarekaken budaya nandhake ing tlatah tanah Jawa jeh demen budaya Jawa. Siap. Ingkang baken teng mriki. Monggo, Bu, dipun berkahi. Kula tak mirengke kanthi nyuwun wedange, Bu. Nonton munggah panggung jaluk wedang barang. Lho wong jenenge sing menthik ngene jenengan wah kopi ngaran sing jumbo. Wes nepake kahanan es teh jumbo gawe kopi jumbo. Siap, matur suwun. Monggo, Bu. Monggo Bu Yuyun, makasih Pak De. Salendro Kang Sinedya. Ayo iki wah, iki dina iki Bapak Semarilang, Gong. Apa iya? Sumpah Bapak Semarilang. Ya anu iki mau aku untuk kabar. Apa? Ada iki lak nderekke Ndara Praba Kusuma. Ayo. Iki mau ki kabar terbarune Ngopo? live update piye? Gong, live update piye? Iki mau nggone Ngawau Sudarma karo Ndara Janaka iki mah ora ditampa. Banjur iki malah kon madangke lakon mergo dina iki Dewi Sri oncat saka Kahyangan. ngono.
Njuk ae dhewe piye iki? Wes nderekke anu wae. Ndara Prabu Kusuma diewangi. Oh ngono. Ya.